Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng Enjang, Welujeng Enjang, Sugeng Pepanggan Malih kalian kula Pak Rahmat, Guru Todwijo wonten SDN Kalibanting Kidul 1 Kota Semarang. Puji syukur mekonco dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Asih ingkang sampun paring mapiten-piten kanikmatan dumateng kita sedaya sehingga kita semua saged sarengan sinau sareng-sareng wonten channelipun SDN Kalibanting Kidul 01 Semarang. Ing menika Pak Rahmat badhe sinau sarengan babagan piwulang setunggal kelas 6 Bojowo. Nah, bocah-bocah, Pak Rahmat, anak-anak ya, Pak Rahmat dinten menika. Nah, Pak Rahmat hari ini, Pak Rahmat dino iki nganggo buku kulino basa Jawa kelas 6. Nah, yuk podo-podo diperhatikan ya, sama-sama diperhatikan. Ini Pak Rahmat menggunakan bahasa campuran. Supaya apa? Supaya awakmu kabeh iso ngerti apa sing Pak Rahmat kan. Oke. Nah, tujuannya apa, Pak? Nah, tujuan hari ini utawa sing pingin dhewe. Apa sih yang pingin kita raih dino iki ya, yang pingin kita harapkan dari anak hari ini, tujuan yang pertama adalah sepisan anak-anak iso moco apa iso moco nah wacanan festival ketoprak remaja iku siji sing kepindho anak-anak iso ngerti endi tembung sing angel ing wacanan iku. Nah, sak sampunipun sak wise bocah-bocah ngerti tembung sing angel, harapan Pak Rahmat anak-anak iso ngartike apa maknane tembung sing angel iku kapindhone iku ya, saiki kaping telune bocah-bocah iso gawe ukara saka sing tembung angel kala wau. Ukara nganggo basa ngoko, nganggo basa krama, krama inggil lan basa dialeke bocah-bocah ana ing omah. Ya, saiki wacanan ing batin kanthi setiti. Ora kanthi ya, tapi kanthi setiti. Nah, oke. Saiki wacanan ing batin kanthi stiti wacanan festival ketoprak remaja. Sak menit bae ya, sak menit bae. Menawa bocah-bocah buka iku ana ing buku kaca. Nah, kaca nomor 5, halaman 5 ya, baca halaman 5. Ya, saiki diwaca sak menit bae. Iki slide kepindho ya, halaman kedua. Menawa iki halaman kepisan. Siji, halaman ke siji. Iki loro. Nomor loro, iki nomor telu. Pak Rahmat bali meneh. Saiki sekolah yang pertama. Nah, sak menit. Sak menit. Sak menit. Ya. Oke, wis diwaca to? Nah, menawa wis diwaca, anak-anak mengko iso muter meneh. Video ini diputar meneh menawa pengen maca luwih suwe ya, diputar meneh saka awal supaya luwih cetha anggenmu maca. Nah, saiki sing kepindho mau sak sampunipun maca, sak wis maca bocah-bocah kudu iso ngerti. Kudu iso ngerti maknane ukara, ngapuran ya, ukara, maaf, tembung. Nah, kudu ngerti tembung, tembung sing angel ndi? Nah, tembung sing angel saka wacan iku sing ndi? Saiki goleki saka paring dhuwur. Nomor 1, apa iki? Festival Ketoprak Remaja menika kawontenaken saben taun. Tahun menika tahun ingkang kaping kalih. Pangandikane Kepala Seksi Kebahasaan Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Provinsi Jawa Tengah. Nah, saka paragraf iki iku mau kira-kira endi ukara kira-kira endi tembung sing angel. Nah, kira-kira endi tembung sing angel. Jajal, tetembungan sing angel endi digoleki?
Misalnya Pak Rahmat tembung pangandikane. Nah, pangandikane iki miturut bocah-bocah iki angel apa gampang? Nah, kaya ngono iku ya. Nah, nek kira-kira saben iki ngerti rak bocah-bocah? Mesti padha ngerti saben tahun, oh ben tahun, bahasa Indonesia setiap tahun. Nah, itu berarti tembung iku ora tembung sing angel, tembung iku tembung sing gampang. Nah, saiki sing kaping pindhone jajal. Pangandikan nih, pangandikan. Aku kurang ngerti pangandikan. Maksud orang ngerti pangandikan tau nah? Pangandikan itu berarti omongan dalam bahasa Indonesia atau apa namanya kandane. Nah, kandane, kandane kepala seksi kebahasaan dinas pendidikan. Perkataannya seperti itu. Nah, jadi mengko ning akhir pelajaran bahasa Jawa iki, bocah-bocah kudu ngerti maknane tembung sing angel Pak Rahmat direwangi yo. Boleh o oh, 10 wae tembung sing angel. Aja oh, akeh-akeh 10 wae tembung sing angel ya. Nah, misalnya di meneh sing nomor loro. Manut pangandikane festival ketoprak remaja iki Pak iki angel lho. Masa kok tembung iki kok angel? Nah, iki ki artine yo ini. Iki lho nah dianakake, diadakan kanthi tujuan kanggo nguri-uri. Nguri-uri apa ya? Nah, digoleki. Lasare ake mesti anak mesti so ya. Iku sing kepisan. Dadi sakwise anak padha maca bacaan iku bocah-bocah ngerti maknane tembung sing angel supaya bocah-bocah iso luweh ngerti kandutane ya, kandungannya nah, kandungannya utawa isi daripada bacaan itu ya. Oke ya. Saiki para halaman kedua dilihat. Jenenge wae sak teruse. Terus nah iki sing terakhir. Nah, wis mesti waca bocah-bocah wis golek oh 10 wae tembung sing angel miturute bocah-bocah ora kudu padha ya. Nek nah, wis artekno. Nah, contohnya kaya ngene iki. Nah, iki contohnya negesi tembung. Nek kene mau Pak Rahmat kaya contoh tembung ing watanan yaiku ana tembung pangandikane. Pangandikane iki umpamane berarti perkara apa? Kandane. Kramane sanjangipun, krama inggilih ngendikanipun ning basa pedinan atau basa dialek kamu kabeh yaiku omonge kandane bapakku, masa karo bapak kandane ya ora entuk to ngendikanipun bapak. Nah, iku jenenge bocah-bocah ngerti negasi tembung sing kaping apa lagi 045. Kaping 5 bocah-bocah ngerteke ana ing basa Indonesia. Oh, berarti pangandikane iku padha karo perkataannya. Wes, iku ya tuladhane utawa contone iku ana ing wacan irah-irane apa wacane? Irah-irane festival ketoprak remaja. Wes loro. Wes loro sing mbok apa pelajari dene iki siji iso maca kanthi titi kapindo iso negesi tembung sing angel. Misale Pak kira-kira ana enten boten tembung sing antarane kromo inggil kalian apa itu kromo iku podo utawa sami Pak ya ana cah ya. Nah, makane mula menika maka dari itu anak-anak goleki ning kono ya. Muga nek wis golek 10 wae. Nah, saiki sing ketelu sakwuse bocah-bocah iso negesi tembung, anak-anak iso negesi tembung ana 10 minimal paling sithik 10 wae. Terus dipecah-pecah, dipoto-poto dadi ngoko kaya ngene, krama kaya ngene, krama inggil kaya ngene. Nah, saiki apa? Nah, saiki gawe ukara kaya tulodo. Gawe ukara. Nah, gawe ukara iki. Nah, iki ukarane. Garapane iki ya, garapan nang omah iki. Jelas Kak, jelas banget siji loro. Nah, saiki sing telu. Gawe ukara saka tulodo. Tulodone mau tembung oko kandane.
Kandane, ukuran kaya ngene. Kandane Martopo, Mariani ora lulus sekolah amarga lara. Nah, itu kandane Martopo. Nah, saiki misalnya nganggo krama inggil. Kan mau tembung apa ini kan kandane. Ana ing wacan kan apa mau pangandikane ya. Nah, saiki ning kene iso digawe. Misalnya yo krama inggil kandikanipun, ukurane kaya ngene iki. Ngendikanipun Pak Martopo kemarin boten tindak sekolah amahigra. Saiki wong Semarang, amarga misalnya wong Semarang ya gawe nggo basa Semarang. Menawa awakmu wong Prokerto ya aku basa Prokerto, utawa Tegal nggo Tegalan, Magelang nggo Magelangan, itu jenenge basa padinan apa dialek, Jepara Jeporonan. Nah, menawa ngene di sini aku ngene iki, Jepor. Oke, Pak Rahmat ya. Basa padinan atau dialeknya suka mau iku jenenge omongnya itu kandane digawe ngene omongnya Martopo Maryani gak mlebu sekolah mergo ambruk ning Semarang kan ambruk kan meroloro lungkrah nah ambiar bahasa saiki ambiar ngono ya dadi ngene digawe cahya digawe itu lodo mau iki kan parawis golek mau iki ya nah iki tembung ewasan pangandikane digawe kaya ngene tulodone siji iki ya kromone sanjangipun dados bocah-bocah matur yang ini tulis e sanjangipun Martopo Maryani mboten mlebet sekolah amargi lara ngono cacah ya jadi dino iki awake dhewe sinau apa mau sinau iso maca kanthi sedidi sepisan pindho ngerti tembung sing angel lan iso negesi tembunge iku kepindho ketelu iso gawe ukara saka tembung mau tembung sing angel mau dadekno tembung ngopone kaya ngopo kramane kaya ngopo krama inggene kaya ngopo basa padyane kaya ngopo jur gawe ukara nah iki coba liyane meneh jajal si meneh Pak Rahmat kayak contoh si meneh. Nah misalnya neng kene ono ukara ono tembung apa iki se manut pangandikane bla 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 terus nah seni ketoprak nalika semono nalika nah nalika itu ketika ketika itu nalika semono ketika itu mujudake mewujudkan sawi jeneng kesen sesuatu kan sesuatu kesenian nah itu artine nah misalnya gawe ukara lain ukara liyane yo ngene iki nalika aku nang Jakarta misalnya bapak ngajak aku ono ing Taman Mini Indonesia Indah nah iku iso kaya ngono lan anak-anak ya iso gawe dhewe ke tembung sing apik sing penting gawe 10 tembung sing angel terus golek o artine apa lan jur digawe ukara ngono ya wis tekan iki dae Pak Rahmat anggen ketemu bocah-bocah cekap semantan arkulo Bapak Ibu nggih maturun sampun kersa membersamai. Terima kasih sudah kersa membersamai anak-anak sinau ing dalem. Muga-muga Bapak Ibu sedaya terus pinaringan abagjan karaharjan lan karahayon saking Gusti ingkang akar jagat. Maturun saking kula. Terima kasih dari kami. Mohon maaf dan kesalahan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ditunggu tugas anak ya. Jangan lupa semangat, jaga kesehatan, dan tetap sukses selalu untuk kalian semua. Terima kasih.